dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno boten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi boten sering banget, nggih sering tapi boten sering banget. Niku menangi tabi'in, niki rungokno malih nggih, menangi tabi'in. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabi'in itu banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah alaf ilil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Jadi Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kulo jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu alam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini kan rosno ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ono wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti tu az-zahrawaini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku digawe dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra digawe. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pengiran niku ben wong kharit ku roh, wong kharit ku roh pengiran. Mun tak ngi Allah sing pengiran niku, iku wong kharit ku gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih ya. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku umat Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Ya iku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna innasina waqtana. Gusti, kula gada perjanjian mek jenengan, setiap saat kula salah, niku ampun siksa langsung. Pokoke barno. La tu'akhidna ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja innasina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gua bloke khawarit, gendengnya wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi kaya hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pengiran, nak setiap salah di sepuro. Harus penuh. Artinya kesalahan itu mesti lan Allah maklumi. Kue syaratnya setiap saat sering dengar Allah, Rabbana la tu'akhidna innasina awaktona. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali atau kita salah. Terus Allah dawuh na'am, yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali nak sering ngocol ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat Allah, akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi serah paham niku bengak-bengok mawon. Soal bolak-balik yang terus rutin niku serah ana filosofi ini. Agar wis rutin ora ana napa. Tapi itu dunia luar biasa. Lho tiyang kok boten salah wis pundi? Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Lalu kula nu pede nyai perkara ini kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau Rabbana la tu'akhidna innasina awak. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti. Njenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula jare sepuro, pokoke langsung kudu langsung iki. Nah iku mulane nabi begitu bangga sampe ngendikane nabi gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat
Al-Baqarah. Lah tradisi kita harus bener di kota halilan rame-rame tapi ora dijiwai. Nah itu saja harus bener ayat itu. Itu hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawain itu hadis sahih. Jadi itu luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Lan umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing dibelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nyuwun eling kula de kanca niku setengah anak kiai, anak kiai tenan mbah bae iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babel kedua yo gelem. Tak takok lho kiwa anak kiai oleh kurang ajar karo ndek pengusaha sugih. Tenang Gus, aku sedih perjanjian mbek pangeran. Jadi sebelah dia ni, wajah senang hari buka 2 miliar. Alasan dia ni jadi, aku sekarang ke sebelah pengiran. Wah ingkar nak hobisan faktor hidup kerajaan. Jadi dia ni agresif saya buka jadi aku sekarang ke sebelah pengiran. Perjanjian jadi wah ingkar nak hobisan. Pokoknya sekali betul bener gusti jinan bagian New Channel. Nah dia ni alasan dia pede. Kita awal belum keluar semati Gus. Lebih ni kemana? Kulorian larat segi suka, wah ingkar nak kolilan harus fakas siru. Jadi indikasinya ya hobisan ya harus faktor hidup biasa. Tapi cara kula ana bener e. Daripada kowe yakin donya suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae be pangeran. Termasuk ngakoni nak hobisan fatahir. Ya agar ora haram sing vulgar kaya adol wedokan adol narkoba iwa haram-haram aini itu ora kena disucaini to nggih. Lha iya to cara fakilan asu ubah biacarane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing iso kena diubah iku kan utan najis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya iku ya sing najis sing rodok nyrempet lah subhat apa sing tapi nek aine najis kan. Paham gitu terus niki kula suwun hukum-hukum sing nyrempet khawarij iku bandingno teng kene Quran. Quran piyambak wong apik iku sapa? Wong apik iku sing eleke disepuro. Eling-eling wong apik sing eleke disepuro. Sampeyan yakin nak niki mboten omongane kula tapi dawuhe Allah. Misalnya teng surat Fath, wong apik iku sapa? Liyadkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha terus wa yukaffiru anhum sayyatihim. Wong apik wong sing eleke di sepuro. Berarti intine kan tetep ono elek cuma di sepuro. Lah nek ngono sumastaqomu artine ora kok istiqomah rata elek kan? Tapi ya tau wae.